Desa sing paling ngenes. Lah dikasihani kaya ngenes. Pinter deh.
Ya orang masa itu jenenge tok lho. Kasihan. Kasihan. Nggih. No. Ya, menika tanggalipun sinten Kang Mas? Tanggalipun manjenenganipun Bapak Saroji Ibu Wiji Astuti. Matur sembah nuwun Bapak Saroji sekalian Ibu Wiji Astuti ingkang pundi menika? Pak Saroji kang pundi? Pak Saroji kang pundi? Nggih ditakoni. Ini sama tuh gue sebuah pecel. Sek. Pokoknya nek sing di rumah Karina aku rong bareng. Ale yang rong bareng lah ya. Lek Saroji, Ibu Wiji, Astuti, Kang Budi monggo. Salaman sik. Kon sewu nggih, Mas. Ayo rek ni. Iki dibayar kok Kang Budi. Apa Mas? Kok ngulur ta? Lato-lato.
obat lembutan atau jamu seket tanpa dokter. Abung seno. Kata-kata ini kilo ya mas ya. Alhamdulillah Mbak Lura, mugi-mugi panjenengan pinaringan panjang yuswa murah rezeki ini pun kersane tutup lah ngomong masyarakat beriki je Mbak Lura. Tapi dia jalannya didandani lho Mbak. Jalannya kalau apa lho Mbak sayang. Nek aku ki meteng lho Mas sumpah. Aku lihat jalan kiri cuma brojal. Kowe ki meteng pirang taun jajan. Aku meteng iku nek cara dalane bener aku nek trekan ning kene terus piye? Isine kocok. Isine kocok dukung mocot. Jaimul, jaimul lanang kok meteng. Mucak, ora goblok. Ayo kene. Isine kocok. Sambal Lura sampun menika ingkang kang mung gati sampun dipun kalau mau sampun dipun segani you know cantik lho Mas nggih saora-orane ya ses ses kapunten Pak niki yen pancen jajal jajal rias mateni dipun menika lancar nggih rias mateni lancar sopir laris sampe kok operasi nang Singapura kan jadi ini alhamdulillah operasi ya operasi nang Singapura udah karo rong tangkep kok sampe corona nggih sampe corona terus operasi wedok ngisor dhuwur Mas sing dhuwur dadi ngisor urung. Lho, nyicil. Nyicil. Nggih BPJS kok. BPJS ning Indonesia sare Singapura ki lak enek program Indonesia BPJS kok. Enek kok sing lakoni aku kok. Terus piye jajene kurang kabeh. Ya ber operasi ki dokter ya omong. Mbak Nahara pokoke setelah operasi wedok kuwi gak oleh kena banyu. Gak oleh kena banyu. Lah piye aku gak betah saking sumuke ber operasi. Ber operasi. Telung dino aku sumuk wis tak adus iki. Itu sih, nggak banyu mas. Sama kok jadi dokter nih, ngomong orang lain. Orang lain banyu sahuran. Sahuran. Terus akhirnya, gue tak dusi lah, kok tak delok pukul nih. Balik budi. Kayak aku, gue nih Mbak Lura, diperintong Mbak Lura. Pukul. Tuhannya biru. Kok kuwane piro lha rek mbok pek mau piye? Ora kanggo. Mbak pilih wonten pamundutan lagu. Mawi bawa riyen sayung laras riyen monggo. Saking sing duwe mah riyen mbok menawa nek wonten pamundutan. Nggih. Ibu Wiji. Ibu Wiji pemilih pamundutan monggo. Mboten. Oh dadah. Laras mawon. Pilih pas Pak Mas. Bapak mbok pilih wonten pamundutan Pak. Nggih. Kang. Oh mboten. Alhamdulillah ya kabar, Lin. Apa ya lagune ya? Anglaras pelok mawon bawa sayu. Kapunten ya, Mas. Mojar Jerman. Iki jenenge sapa? Mas Jerman. Mas Jerman. Wangi ya bagus. Putih resik. Nggih. Mbak Lura mbak pilih wonten pamundutan lagu enggak? Kenapa? Biasanya sekitar ini antara gubuk asmoro atau budang kuning. Alhamdulillah Mas podang kuning satu saking barulah laris. Dagangnya nasinya Mas. Nyaki. Niki saking barulah. Oh, mriki wonten Karang Taruna, Mbak? Wonten niki Karang Taruna sedaya sinoman lho, Nok. Sinomane wonten tapi. Nggih. Aku ki ya ora bakal tak apa tak pek dhewe, Mas. Iki bakal tak sumbangne. Sumbangne ten para sinoman. Heeh, karo poso-poso pemuda-pemudi. Nggih, tak sumbangne sinoman ning nggon aku. Heeh.
Lek si nongan kene wis diurusi Mbah Lurah mari beres. Tenang mawon beres opah. Padang iki. Bawanipun kanca-kanca nggih. Keliling nang pok kayu. Aku lagi melu iki ya. Tresangga. Iya. Tresangga. Nek iki terus arek tres kok. Tri Sangga. Yang saya Bapak Ibu menika Pak Manuhara tahun napa nggih bulan ngajing badhe dikirim teng Meksiko ya nok ya. Nggih nok. Tahun ngarep kan dikirim nang Meksiko ta jenengan? Kan dikupakat singo wong ya. Ora. Kidu karo banteng. Mangga. Manuhara menika nggih. Soalnya sing harus. Iya men. Lak wedok.
Lambemu kok tombak tutan jendas ini? Oh, neng buri. Oh iya. Iya, bener-bener. Akhirnya gini ya, Dok. Akhirnya gini. Jangan, jangan. Nah, biasa, kok cari di dunia sayang? Tiba-tiba ini.